Ayo. Aku spesial. Wis sok sigel temu kowe ayo. Wis kekuatan yo. Ayo IM budaya. Kowe gabung gak ada umum. Mulai gawe lancing IM putra budaya ndak umum wis domeni. IM nih am kok IM layakno guyu cae. Sastra king kemagelahan Horizon Legend budaya. Iki wis didoni. Jan didoni mek gawe kok yo gelem. Tak gelem yo piye? Heeh. Yo glego. Wes. Dibaca buku kalau kali kula diketan. Lor kidul tepung gelang ngono ki masane. Yo, Mas Mam. Gawe jamesa mesem katon bagus katon ganteng ning sayange jarane aku ora tau dijak ndak umum aku ora tau bocah bareng disape ya Kang Cip opo sampun hasil Kang Cip para dalang asu kok isuk wis mameri aku nyugi watu ya aku prai nyugi watu dhisik ngono mah karepku wae piyak lolo Yo. Yes. Yes. So.